Pisahan kadang kang sulestyo tak rewangi samudono marang kulawarga garwolan Prabutra lewat kincanging alismu kuasa hang landang rasane ngatiku najan wis lingser yeswaku aku isih mampu ngladeni mongko kowe bocang gunung najan bocang gunung kadugungang rembo jiwa raga kotar kurung kahormatan mabrung rukun ngarep pindho galo galo oh. Mas Richie menika diabadikan kali syuting Rianto RT 8 tak sponsornya mas ini live streaming uripono kutha gedhe kowe tak toko apa wae najan sesideman mesti kasambahan timbang perpisahan kadang kang sulestyo tak rewangi samudono marang kulawarga garwolan Prabutra lewat bocang gunung kadugungang rembo
Yeah.